Yeah, ayo, ayo.
Ari Sarno lho. Durgaya ibuku prajurit gandar yudha gandar mati wadene kowe gandar tendha bombong rasane jroning batinku ora kaya dina iki ya le mulane dina kang kebak rasa bagya lan mulya aku kelawan kowe kowe lan kowe kabeh arsa katinimbalan dening putranipun Bapak Sunarto juret yen kok dulu sangka papan palungguhanmu aku ki kaya jolodot apa kaya bleki le weh kaya ngene iki wong Kuarjo nek mundhut aku mantu ki jane ora kleru. Prajurit kono-kono padha lungo sing satata kepyake kaya ngapa gemlaring seni budaya Candra de monggo Kang Mas
prajurit pindho wong kena lara rematik ya le. Mula turing dening para pepundhenku sepuh, para winasih sepuh Purwoharjo kene. Gagah pasuryanku wujudku sing kaya dening yaksa. Rambut gimbal tutuk mengo, siung modot dawane liwang depo. Neng kabe poro rasan-rasan kalau dira ini bakal tak gigri ini kabe condro deh aku jaluk guntur le aku jaluk guntur cepot jalane cepot jalane. Thank you.
Wasik
yen to kowe jlaure bayo tanding yudha marang jeneng ingsun kala gagamu kemarin. Yen taun weh war aja maju mung siji kowe kemarat. Kasur sambata dina iki mulai kecandhak tanganku kiwa dadi glaksaran kowe kemarat. Dewa VS Karisma Dewa. Sor, tangan jatuh set kawan sor. Eh? Omongan apa? Rapopo tombolnya rematik. Bocah ini kan kadar gulanya semunggah. Wengi ngiling ngomor. Pemanasan lur, jurusmu sing oleh teko pol gowok. Yeay, awas. Pogowo iki lho saiki kopor iki pamu pol iki dik abot ya dibong kono ana kok ra kapok wer mbok bat ora gocang rambut abang dik. Saya kira kira bojone iki kudu ndek kok gocek lambe abang. Pamer jurus lor. Matane malah ditutupi arek iki pedok kok. Remodel anyar iki ya ngono kuwi lho war. Setem anyar ya ta. Tombore matik war. Sabar deh musik. Alah, jamuran ini kawar lah. Ding. Lambe mau gue jaluk duit nih tuan rumah gue. Ura, isin. Gua kono, haram, gua ini. Haram gue, gua ini loh. Aduh, aja kalah arep diapurane kawar metu deteke sak kilan le. Pamerno le. Jajar war. Jajar dhuwur sapa jajar. Aduh. Ya aduh-aduhan. Ngono kok ngaku tunggale raimu kaya ngono ae. Mbok takonno arek-arek lho ya kok gak ganteng Andika to. Sange bojomu ben ora mbok ombeni sik ya ora omong wah. Sange omong gelem dadine. Tenan ta kowe ben sing dombene anggur ka lho sene. Awas. Hebat tepuk tangan sirame lho.
dulur ki lak nang omah nek kalangan ki beda. Eh dik dik pas ya. Pas cengel ya. Ya pas cengel. Jajalan to cokore abet sapa? Ye oh ha oh ha. Ye oh awas le. Lumpot ye. Yo weya. Si mbok lurus-lurus apane, Dek? Ye, lo. Hop, aya. Yo. Ye, ho ha. Ye. Bang, tukang ndase le. Bang, ndase raine, raine, Dik. Seret, Dik. Seret-seret wong kalah le. Ayo gua guri mundur. Siji. Hebat. Rematine langsung mari. Kok panggase kok kowe arep njeluk tuan rumah. Berarti Mas. Waduh, lha kok sing nangisi presiden. Ora oleh, yo alah. War, kok yo ngerti bocahne. Sur. Kuwi sirah lho, Sur. War. Sing nang blok lor kae yo ngene iki, ganteng ngene iki. Kae kok wedok war kae war. Ayo. Sur. Di mau dikamu. Oh, lah iki. Ayo, Dek. Subarno Jaya Marukek le. Ora ngerti sangkan paraning bilahi. Degya kala kasur angasto Sekar Tundra Dewi. Yen kalangake dening Jaya Marukek. Sakalika kena mateng kajining degya kala kasur. Jaya Marukek jebapa depaning Bantala serna wujuding Jaya Marukek gero gero pindha yaksa sangguna anabudi. Thank you.
cuek cuek boleh pola. Yeah, lok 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 lok. Thank you.